Ya, Pak Bibit. Ya, cek turu. Pak Men. Cok Mas. Masih sapa? Ya wis pas kita. Sakitnya. Kono ndang kono. Oh ya wae dhewe wae. Kono ndang kono. Iya. Mbak, mbok sikok Mas. Iki mutile iki. Mutik gedange putilono. Ini ngerti men. Kotali dindem ke. Kotali dindem ke. Pak. Ya benar ya. Saiki ya benar. Bapaknya. Ora ger bancane pun rubuk kayak siji-siji. Nek ranyang gak dong. Sing kok brebes iki karone beda. Mana gak tahu enak bacaan Mas. Nek brebes bancane go wadah dhewe. Tenang gile. Pak digino kene wae. Kono mulih. Pahit. Ya matur nuwun. Kene ya. Wis kok ngono wae. Ngene Pak Gino ya pisan. Nah, wis ngono wis. Doa wis karo kono gak kok wis. Santene. Tapi nek ra mental ya apa ora mental ya tak paham. Ngono kayak nyopi. Ada gue Pak. Loh. Alah kowe nang ngindar apa?
Kalau kau jago saru jatah atuh jago. Oh iya Mas ya Mbak ya. Kalau dia tuh saru punya nih. Ya aku dia jatah ngono. Saya selama nggak saru itu. Jadi gowo-gowo loh. Lain kan itu juga taruh. Lah ini uang bertambah dan mereka bertaruh lagi. Wong iya mak yang Rawo Joma Jabang Bali. Jabang Bali. Aku ngomong apa ya? Pada. Kenapa semua mau nyasar bawa nyasar? Ini Mbak. Pak Li ini tua. Pak Li sentimen dia. Pak Kosim bingung wi. Ben ajar lho. Dipekuk lah. Lho. Ya wis ngono ae nyang lah wis ngono lah wis ngono. Lah. Kowe nek kene urung lulus wi. Ah wis ngono ae wis dicawuk ngono ae. Oh. Lho kuwi lho koyo lek Kosim iki lho. Menunggu niku. Lah kene mudin kok cara andom wis piye. Yo di lah. Lho ini kan medis. Iki dowo. Dowo. Amin. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak lanang dan nyaper. Ah, disalahin. Rusak ininya. Kono ndang kono. Ora ya wae dhewe wae. Kono ndang kono. Iya. Mbak, iki beci kok nah. Bagi mutile iki. Mutik gedange putilono. Dia ngerti men. Hotele dindem ke. Hotele dindem ke.
benar ya. Iya benar. Bapaknya benar. Ora ger bancane pun bubuk kayak siji-siji. Nek ranyang gak dong. Sing kok brebes iki karone beda. Mana gak tahu enak bacaan ya. Yang brebes bancane gue wadah dhewe. Tenang gile. Pak digino kene wae. Kono mulai. Ya matur nuwun. Wis kok ngono wae. Ngene Pak Gino ya pisan. Nah, wis ngono wis. Doae karo kono gak wis. Santene. Tapi nek ra kental ya apa-apa, nek kental ya tak bantu. Ada gue lho. Alah kowe ngindar apa? Kalau kok ganggu saru jatah atuh ganggu. Wis. Oh iya Mbah ya Mbah ya. Kalau dia tuh saru mau nyate. Ya aku dia jatah ngono ngono. Saya selama nggak saru itu. Jadi gowo-gowo loh. Kayak aku juga tahu. Lah ini uang tambahin dan kan saru lagi. Pengiyatan yang Lawan Joma Jabang Bali. Jabang Bali. Aku ngomong apa kata? Pada kenapa semua mau saya kan bawa berapa?
Bapak ini ra kemana-mana, Pak ra genah. Kita genap ya kaki kan boleh yo. Pak Li ini tua. Maraya anake nang benteng. Ya ada bekas apa ada ke udahan yo. Pak Li sentimen ini ya. Pak Kosim bingung wi. Penajar. Mau ben ajar lho. Pekuk lah. Lho. Dojone. Lalu pinten ngono Pak. Ya wis ngono ae nyang lah wis ngono lah wis ngono. Yalah. Bae kan nang Mbah Yo kek. Kowe nek kene urung lulus wi. Ah wis ngono ae wis dicawuk ngono ae. Iku. Oh. Lho kuwi lho koyo lek Kosim iki lho. Menunggu niku. Lah kene mudin kok cara andom wis piye. Yo di lah. Lho ini kan medis. Iki dowo. Tuh.